Jagalah kami, ya Allah sayangi kami. Oh yo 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 yo, keri keri keri, tasoko tasoko, ala keri iyo iyo, ala iyo iyo iyo, tasoko tasoko, ala iyo iyo iyo, tasoko tasoko, tasoko tasoko. Sora-sora suarane kanca-kanca yo ayo ayo yo ayo ayo yo Yoko makarya kumrekut sikra sarwa tumandang nayoko tanomo manunggal setya lumarep bisa nyawiji ing karya prajurit Yoko makarya kumrekut sikra sarwa tumandang nayoko tanomo manunggal setya lumarep bisa nyawiji ing karya prajurit Siyoko makarya kumrekut sikra sarwa tumandang nayoko tanomo manunggal setya lumarep bisa nyawiji ing karya prajurit Siyoko makarya kumrekut sikra sarwa tumandang nayoko tanomo manunggal
ketanding lek maman. Cakep. Kula niki anak lare desa dereng saged totolan kono mugi para panembaten raja mugi maringi tuladha disogo-sogo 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 tuku ketan ning Magelang sentakan Oke yo. Werkudara arane wayang sing lakone arane dalan limang sasi kaya wengi jebule rana sing nyayang disogo-sogo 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 tasogo Iyo iyo iyo. tasogo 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 tasogo Iyo iyo iyo. Iyo. panase yo mas ning alun-alun yen iyupe nang kono omah ayune durung kaya uprake wong omah-omah kuningan yo mas diputung-putung sapa bisa amarake kelingan adikku bingung ya bisa amarake mendung-mendung ya mas bontone mbayung ora kuat nggawa kacange aku omong rapi wong saka warung aku wedang nang omongake ala iyo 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 ala iyo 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 pil gontal kan pil gendal gontal kan pil gendal gendal pil gontal kan pil gendal gontal kan pil gendal gendal hei wah hei pil gontal kan pil gendal gontal kan pil gendal gendal pil gontal kan pil gendal gontal kan pil gendal gendal hei wah hei pil gontal kan pil gendal gontal kan pil gendal gendal ayah hei ayah hei ayah hei
godhong menyiram wis wayahe nonton kocan jan aja dikoyo dadi kira-kira jamu godhong kecil sing nonton ayu sing ngandang bingung jamu buak rambutan sing nonton lemu sing ngandang beta hari minggu ku turut ayah ke kota naik delman istimewa ku duduk di muka ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendali kuda supaya baik jalannya suara sepatu suara sepatu ala iyo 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 tasoko koyo enak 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 koyo ngalah keri keri koyo enak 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 panas mlaku orang gawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger musike Madiun Jakarta Boyok rukun ada merdeka iyo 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 saya mabu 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 ala enak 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 gading keparang-rang moto gajah rai jaran gawe wirang cengkir gading tambane wong lara watu gepras karo kanca kudu baris simbang golek guru kanca salon aja bubrane samesem jarang reksa wilis tanpa patra ora gampang wong urip tinggalan donya owe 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 gading barang-rang gajah rai jarang gawe wirang cengkir gading tambane wong lara watu gepras karo kanca kudu paret owe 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 Saya lemas
Malah semaput. Nalika katresnan Aku kowe Adi tolong dikejar Bang Jarwo. lari Adi lari. Kalau bobot jangan di situ di. Kenapa ya? Aku juga oh sele. Iya iya. Pon. Jarom mong manis dikasih jarom mong manis dikasih jarom pati wong manis omahe nganti jarom pati di wong manis Yo. Jarom wong manis dikasih jarom wong manis dikasih jarom pani di wong manis omahe ngendi jarom pani di wong manis omahe ngendi Suradira Jaya dening ras Ya, lembur matur sembah nuwun kagem warga Mbaraan kirang saha langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah.